Aduh, aduh, aduh. Untung aku bro. Ayo arek deh. Ngeng apa? Apa ngeng. Balik mangan apa kowe riko? Balik, mau balik. Ora ngulon. Mau balik. Balik. Mangan apa kok koyo wong kesurupan? Ngeng apa ya ayo bali. Bali apa ora? Kok ana-ana wae riko. Diopeni angel kok. Kok ngalor ngulon dhisik. Ora. Ora ngalor. Ora. Njaluk sapa bae karo Moh. Kok ngomong kaya ngono ya Allah bali. Bali. Bali apa ora? Tak lebokke riko. Bali. Angel banget dituturi. Beting. Ngopeni wong tuwa kok ya angel temen iki. Mbok sing manut sing gampang. Aja gawe kesel nyong. Ayo.